Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kala hormati para alim, para kiai, para asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kala hormati Bapak Kubu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun Rabiul Awal wis kliwat, tapi wong Wanasari masih maksa muludan. Alhamdulillah, moga-moga niki tanda masyarakat kene banget demen datang Kanjeng Nabi sehingga kari-karian ga masih muludan. Alhamdulillah, karena penting kula lan panjenengan sami ngeling-ngeling tentang sejarahipun Kanjeng Nabi, supadosa kula lan panjenengan sami bisa mengikuti jejak Rasul, jejake Kanjeng Nabi, ya kudu weruh ning sejarahe Kanjeng Nabi. Dan supaya kula lan panjenengan sami sadar bahwa muludan iku penting. Ya, muludan iku penting. Maka perkara kang penting lamun bisa aja dicampur karo kepentingan. Sing arane menusaku angel bedakaken endi penting endi kepentingan. Sing arane salat iku penting, puasa penting, zikir penting, ya. Kula lan panjenengan sami weruh sembayang penting, puasa penting, zikir penting, tapi ternyata kula lan panjenengan sami salat puasa, salat wiridan bakal lagi duwe kepentingan. Bakal wis ora duwe kepentingan, wiridane pratin, puasane pratin. Karena segala sesuatune seringkali dikaitakan karo kepentingan. Karena kula lan panjenengan sami belajar sejarah, ya supaya apa? Karena akhir-akhir kian kula lan panjenengan sami banyak orang yang merubah-rubah sejarah. Tujuannya apa? Tujuannya adalah sebuah kepentingan. Ya, ana sing ngaku dadi turunane wali, ana sing ngaku dadi turunane Wiralodra, ana sing ngaku dadi turunane nabi. Ya, semuanya itu apa? Ternyata adalah sebuah kepentingan. Makanya kula lan panjenengan sami perlu ngeling-ngeling datang sejarahnya Kanjeng Nabi. Jadi perubahan sejarah itu, pergeseran sejarah, ditutup-tutupi sejarah iku bukan hanya sekarang, sing awit zaman bengen ning zamane Kanjeng Nabi gaya pada bae. Ya, Kanjeng Nabi iku wis tercatat dalam kitab Taurat wis ana, ning Injil ya ana, tapi wong-wong sing belajar tentang kitab Taurat ternyata
ternyata akeh sing ora weruh tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa sing belajar kitab Taurat ora weruh ning sejarah Kanjeng Nabi? Karena ning Taurate dewek ternyata bakal waya lebakuwen diliwat. Ya, bakal wayahe bab Kanjeng Nabi, bab Nabi akhirul zaman ternyata dilewat. Jare siapa? Yang ning kitab ana sih sering diwaca ora kana. Ya, ning hadis susani kitab Debaka. Ya, hadis susani ya an Ato ibni Yasar an Ka'abil akhbar alamani abi Taurata illa sifran wahidan kana yahtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idza fihi nabiyyun yakhruju akhiraz zaman mauliduhu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Oh, kene kula lan panjenengan sami mulai ngaji kitab apa cek Kang? Ngajine kitab Deba. Supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami ngajiku jelas. Ya. Anak kitab sing dikaji. Jadi supaya ngajine aja ngamprak-ngamprak ngrasani wong. Ya, karena akeh pengajian sing pegaweane ngrasani wong. Lah kenapa? Karena kadang-kadang ora ketungtun. Ya, dadi cek Kang bengikian ngajine sing kitab Deba ning hadis susani an Ato ibni Yasar saking Ato bin Yasar ya sing di Ato ibni Yasare sing Ka'ab bin Ahbar. Jadi kian ceritane wong Yahudi sing arane Ka'ab bin Ahbar. Pada waktu Ka'ab bin Ahbar belajar kitab Taurat ning bapane, ya kan ceritane alamani abi Taurata isun diwuruki ning bapak kitab Taurat. Ya kabeh diajarakan illa sifron wahidan kecuali siji sing ora diajarakan malah yahtimu ofis sunduk sing selembar disoek ning bapane dianjingaken ning jero kotak. Ya ning jero peti. Iya bahasane wong Wanasari mah awas saja dibuka-buka bakal durung umur 40 mah. Konene waca kitab gini konene edan ja konene. Iya, ya kan konon ora biasane. Iya, jadi bapane Ka'ab bin Ahbar nyowek kitab Taurat selembar dianjingaken ning jero peti. Terus jare Ka'ab bin Ahbar falamma mata abi maka sanalikane bapane isun ninggal dunya, bapane isun mati, bapane isun wafat fatahtuhu peti sing didadekaken wasiat maukah tak buka jare Ka'ab bin Ahbar apa ning jerone. Nah, iya ya wis biasa manusia membaka aja gak dicacak. Iya baka aja mono-mono ya monokaken. Iya aja ngalor ya malah ngalor pisan. Ya sing ngarane ke menusa. Nah, iya baka bloli ku malah maksa iloke tuh. Nah Ka'ab bin Ahbar saking maksane Ka'ab bin Ahbar ternyata donge dibuka apa ning jero peti mau adalah keterangan tentang Nabi akhir zaman. Faida fihi nabiyun ternyata ning tulisan lembaran mau fihi ning lembaran nabiyun cerita tentang nabi yakhruju kang bakal metu akhirul zaman ning akhir zaman. Kang kaya ngapa nabine mauliduhu bi Mekah sing lahire ana ning kota Mekah. Sawise ning Mekah konene diusir sing Mekah wa hijratuhu bil Madinah pindah mengwilayah Madinah wa sultanuhu bisyam benjang kekuasaane anak ning tanah Syam. Iku sing diceritakaken Ka'ab bin Ahbar. Ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahire ning Mekah. Urip awale ning Mekah. Terus karena ning Mekah akeh sing musuhi. Ya, karena ning Mekah akeh sing ganggu, akeh sing bully, akhirnya Kanjeng Nabi hijrah Madinah. Kenapa ning Mekah akeh sing musuhi? Padahal ning Mekah kan kota kelahiran. Ya, benar ning Mekah iku kota kelahirane sedulur-sedulure sing akeh
Mekah. Kenapa? Karena bapane Kanjeng Nabi iku wong Mekah. Siapa aja Kang? Sayyid Abdullah iku wong Mekah. Duwe kakang arane Abu Lahab. Duwe sedulur arane Hamzah. Ya, duwe sedulur maning arane Abbas. Jadi sedulure Kanjeng Nabi iku akeh ning Mekah. Tapi sedulur sing bapak. Baka emboke Kanjeng Nabi iku asli wong Madinah. Makane ketika Kanjeng Nabi pindah meng Madinah, ternyata wong Madinah wis siap-siap nyambut Kanjeng Nabi, terus nyebarakan Islam ning tanah Madinah. Ya direwangi ning wong Madinah langka sing musuhi. Malah Kanjeng Nabi tekak ning Madinah, wong Madinah wis siap-siap nyambut Kanjeng Nabi sembari ngucap tala'al badro min saniyatil wajib syukra alaina madalillah. Dadi Kanjeng Nabi tekaning Madinah disambut wong Madinah, bahkan nyebarakan Islam direwangi wong Madinah sampai Kanjeng Nabi bisa Fathul Mekah, bisa ngalahkan Mekah. Karena apa? Karena direwangi wong Madinah. Ari Madinah ku sedulur sing embok, baka Mekah sedulur sing bapak. Oh, bahkan ning kene meneladani, bahkan ning neladani kudu kelingan Kanjeng Nabi mau nini Mekah terus pindah meng Madinah. Baka Mekah berarti sedulur sing bapak, baka Madinah berarti sedulur sing mbok. Nah, sing rewangi Kanjeng Nabi ku wong Mekah ta wong Madinah? Wong Madinah. Berarti sing rewangi Kanjeng Nabi sedulur sing bapak ta sedulur sing mbok? Ya, sedulur sing. Terus titenana sampeyan enggak. Sing akeh ngrewangi sampeyan ku sedulur sing bapak ta sedulur sing mbok? Lah maksudnya ya sing aran neladani ya itulah sejarah. Makanya wong kudu belajar sejarah supaya apa? Supaya aja kaget-kaget bae ning dunyakin. Kenapa? Karena kader gak urip ku mekonon-konon iku. Sing akeh sing rewangi. Biasane sing akeh ngrewangi ku sedulur sing mbok, sedulur sing bapak beli musuhi gak untung. Iya, lo kenapa? Ya yang namanya meneladani, baka kita meluan Kanjeng Nabi, niscaya apa sing dialami ning Kanjeng Nabi biasane dialami ning sampeyan. Lo kenapa? Ya baka wong meluan jejak langkae pasti ana bae sing padane. Ya Kanjeng Nabi diusir sing Mekah. Padahal Kanjeng Nabi maune wong Mekah percaya kabeh ning Kanjeng Nabi. Kenapa Nabi diusir sing Mekah? Karena diangkat dadi Nabi. Sedurunge diangkat dadi Nabi diusir beli? Ora, dimusuhi beli? Diusir dimusuhi. Kapan? Mulai diangkat. Terus ya serok bae menusa gak bakal ora dadi apa-apa malah kasih musuhi. Tapi begitu diangkat dadi RT, akeh musuhi sirah kusrah. Yes pokoknya bakal wong mulai diangkat mesti akeh musuhe. Kanjeng Nabi waktu durung diangkat ngandul kabeh, percaya kabeh, nurut kabeh. Tapi begitu diangkat dadi Nabi, diangkat dadi Rasul, ternyata akeh musuhe. Nah, ya termasuk kuwu lagi durung dadi kuwu malah akeh sing sengitku. Tempo dadi Bu akeh sing sengitku. Iya, dalam kehidupan itu adalah sebuah keniscayaan. Jadi belajar sejarah itu belajar tentang diri kita sendiri. Kenapa? Karena sing arane sejarah didawuaken dening Allah apa? Wa tilkal amsalu nudawiluha bainan nas.
perumpamaan kehidupan itu nanti akan aku putar ulang kembali. Ya, termasuk sejarah Kanjeng Nabi diusir sing Mekah, dimusuhi wong Mekah. Kenapa? Karena diangkat. Lagi durung diangkat malah kasing demo. Tempo diangkat hari jadi gak ana sing demo mau awan. Lah ya iya, ya kenapa? Ya ketika kegegeran itu kapan? Ketika ada pengangkatan. Ya, Wanasari masih adem ayem, tapi sebelah ya wis mulai rame. Kenapa? Arab siap-siap anak pengangkatan. Tuh tadi Kanjeng Nabi diusir sing tanah Arab. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi diangkat dari Rasul. Akhirnya sedulur-sedulur sing bapak lah kasih ngandel. Malah apa? Malah nyangka Nabi ku ya temenan bocakin kita di wong edane. Bukan kita ngomong sekedar bae. Ternyata temenan ngaku dadi utusane Gusti Allah. Sing ora nyangka, sing ora nyana pada musuhi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ini dewe sadar. Kenapa? Karena bengene pernah diwarah ning Nabi Muhammad. Siapa sing wawarah? Mamange rabine. Kapan? Nalikane Kanjeng Nabi oli wahyu ning gua Hiro. Ketika Nabi oli wahyu ning gua Hiro ketemu karo Jibril, gemeter Kanjeng Nabi. Nyo gemeter balik ngatisi, ya kan? Terus dawuh ning rabine zamiluni Khadijah selimuti aku. Napa atis gigil. Ya, lamun wong Wanasari mendarani kesambet kaya konon kok. Wes kejadi kaki kini pasti kesambet, gak mau nih sing gua di kaki. Terus rabine wong Wanasari mah ya terus nglatih mbape dijalukaken bokat kesambet ning endi ora dijawil setan endi. Siti Khadijah ahli agama, laki lara digawane beli mengdukun. Mendi ning pemuka agama ning kiai. Udah bakat tekane ning dukun penyakit apa baik ngomongnya kesambet serang. Iya, mana ini penyakit asam urat darani kenang santet. Yang tangi turu jo ketemu abu bae, ya asam urat kunku. Beli jo ketemu beli bisa melaku bae. Iya arane asam urat, tapi bakal marah emang dukun. Oh ngedek pasangan sih rapi kini. Wis angel ditambanane kah? Ya, lah ya iya, lah makan. Ya tekane mendi, tekane mengwong-wong sing ahli agama. Siti Khadijah gawa Kanjeng Nabi mengmamange. Mamange siapa? Ternyata seorang penginjil paling terkenal, ahli kitab Injil. Akhirnya napa Muhammad ngatisi ku awite priwen cerita isun ning gua Hiro ditekani wong gua gantong gede dhuwur. Terus ngucap ya Muhammad Ikra, terus kitong gigil balik tekan omah ngatisi. Akhirnya mamange rabine gemuyu huwa namuz Muhammad sing tekan ning ngadepan ira ka Jibril kunku. Dudu jin, dudu setan, dudu merkayangan. Sing teka ka Jibril huwa namuz kunku Jibril ngupai wahyu ning kono. Berarti kamu adalah nabi akhir zaman. Terus isun lamun umure dawa sayalah pengikut pertama dirimu. Kapan jekula diangkat jadi rasul kimang? Ya akhirnya pendeta mau jawab benjang nalikane saliramu diusir sing kota Mekah ning kono dadi nabi. Kanjeng Nabi dewek kaget. Amukhrijini jare Kanjeng Nabi, apakah saya akan diusir dari Mekah? Sedangkan wong Mekah ku percaya kabeh ning kitaku. Masa kita diusir sing Mekah? Apa jawabnya mamange? Tidak ada nabi yang tidak diusir dari kaumnya. Semua nabi pasti diusir dari kaumnya. Makanya wong sing meluan Kanjeng Nabi, sing neladani Kanjeng Nabi, terus dakwah nyebarakan Islam pertama-tama kali daun dongol pasti dimusuhi. Orang anak kiai sing ora dimusuhi dikit ning alam dunya kini. Sing arane kiai bakal daun dengel dimusuhi. Lu maksud ya serba titenan ning Wanasari bakal nembe dongol yake musuhe. Lho, mari sote tembo wis lawas weru. Awal-awal ya pada bang termasuk penyebaran Islam dimanapun bahkan nembendongol ya di musuhi.
dongol Islam ning tanah Cirebon ge sing kana sing kene ya kader Islam manjing sing ora geger ora ribut kuning Dermayu perang lah kong Dermayu manjing Islam lah perangan tapi Dermayu perang karo Sumedang perang karo Sumedang dudu urusan agama makan mah urusan luru banyu waktu Islam manjing mang Indramayu lah angka geger lah ribut langka perangan lah tapi akan wis biasa sunatullah sing awit zaman bengen tidak ada nabi yang tidak diusir dari kaumnya tidak ada kiai yang tidak dimusuhi oleh umatnya makanya stroke di tenanak kiai siapa sing hebat apalah balik dimusuhi dikit kita benem dongol mendiarani kiai sesat kiai kafir kiai karpe dewek ya bener tak jorna bae sing penting malaris kita putek temen iya kan begitu sejarahnya nabi itu diusir dari kota Mekah itu sudah diwacanakan oleh siapa oleh pamannya Khadijah benjang kamu akan menjadi nabi akhir zaman kapan isun jadi nabi akhir zaman nalikane saliramu diusir sing kota Mekah dan ternyata bener metu sing kota Mekah sing lawas nanti sing lawas su Kanjeng Nabi ku beli ning Ka'bah tapi ning wilayah Mina kadang-kadang wong umroh wong kaji ku pengen mubeng-mubeng Ka'bah padahal ning Ka'bah ku bengene ku tempat pengumuman pengusiran Nabi jadi menengnya ngendi waktu pun kan Kanjeng Nabi meneng sing lawasnya kan ning Mina baru setelah ada orang-orang Yasrib waktu kun durung Madinah masih Yasrib ngrungu ning Makkah wis lahir nabi akhir zaman akhirnya digawa mang Madinah Gusti hari sampeyan ning kene wis akeh sing musuhi mau ngali be yo mana kader mboke dika asline wong kana akhirnya hijrah Kanjeng Nabi mang Madinah Ka'ab bin Akbar wah kian kayane mah bener ki nabi akhir zaman mancing Islam li Ka'ab bin Akbar dorong kenapa karena kriterianya belum lengkap jadi wong bengen meneliti kian dudu nabi akhir zaman ku temenan bertahun-tahun 3 menit niteni wali gadau telung dina wis bosen pegel iya Ka'ab bin Akbar puluhan tahun makanya Ka'ab bin Akbar itu urip waktu zamane Kanjeng Nabi tapi mancing Islam pada waktu zamane Sayyidina Umar kenapa? Karena kriteria kang ana ning kitab durung lengkap apa aja kang sing durung lengkap wa sultanuhu bisyam kekuasaannya nanti berpusat di wilayah Syam ternyata waktu zamannya Kanjeng Nabi Muhammad durung ning Syam masih ning Madinah jadi Ka'ab bin Akbar masih penasaran bener kian dudu Nabi akhir zaman ciri-cirine wis jelas lahir ning kota Mekah lahirnya tanggal 12 bulan Mulud diperkirakan ya awas 12 Mulud ikut diperkirakan bakal kanda sejarahku wis pasti ajailok mastiakan karena singarane sejarah ku bakal beli kurang ya luwe jadi bakal kanda sejarah kurang lebih tepat umur 40 tahun Nabi diangkat menjadi Rasul apa memang tepat 40 jadi kita kurang bulu wisun gunku oh tepat jekang ya mangsa iya bakal tepat lahir bulan Mulud oleh wahyune Ramadan setahun durung Mulud ketemu Ramadan setahun durung berarti tepat beli batang puluh beli bisa kurang 6 bulan bisa luwi 6 bulan makanya aja ngomong tepat bakal sejarahku kenapa karena waktuku lah kasih tepat ulang tahun umur saya 17 the sweet 17 ya 17 apa tepat 17 dia tepat ya kan nggak ke jam 12 tapi begitu ngucapakan selamat wis sedetik luwi berarti tepat beli iya berarti 17 tahun luwi sedetik nah, makanya aja ilok ngomong tepat makanya wong tua bengen mah bakal ditakoni anak aja umur pira 17 jalan 17
jalan karena luwi sing 17 waktu Februari ka 17 menekakane ya wis mangkat beli tekang Oktober jadi 17 jalan. Makanya bakal kanda sejarah ku aja ngomong tepat pada tanggung beli tepat beli apa diperkirakan. Makanya kari-karian dia bokat ora ning Robi Usani lahir sebenere mah mung rame ya makono no ya wong tergantung rame hari jadi Indramayu begitu tergantung rame kenyataannya ya sok dihitung Indramayu mulai kapan ngitungnya sing endi sing Wiralodra ya bakal sing Wiralodra kali digawe patokan Wiralodra tahun pira terus menekakane wis pirang tahun masa masih 499 itu patokannya ya makanya bakal kanda sejarah diperkirakan ya jadi diperkirakan nora kanjeng Nabi lahir ning Makkah diperkirakan tanggal 12 Rabiul Awal ya padane jakang padane diperkirakan tanggal 21 April 571 Masehi. Berarti kanjeng Nabi abad ke 6 Nabi lahir abad ke 6 ya kan 570 bakal 501 ku abad 6 bakal abad 5 400 luwe ku abad 5 tuh bakal ya tapi sekarang Mbak Alwi itu kan abad ke-5 dudu sing Masehi tapi abad ke-3 ke-4 dari Hijriah. Oh saja AO melu ribut Mbak Alwi bae ning kono nek kemaling. Saja meluan. Itu sumber ana wonge dewek. Berarti Kanjeng Nabi lahir itu di abad ke-6 571 Masehi tanggal selikur bulan April diperkirakan aja ngomong pasti. Nah, termasuk pada waktu Rabiul Awal itu juga diperkirakan. Nah, di bulan Rabiul Awal priwen lahirnya Kanjeng Nabi dijelaskan maning kan ning kitab wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa di ayadaihi alal ardi rafi'ar ra'sahu ila samail aliyamumiyan bidzalika rafai ila sudadihi wa ula wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil bariya wa annahul habibul ladzi hasunat tibauhu wa sajaya wa barozalan din lahirakan sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam priwen lahire begitu ndongol metu endase tangan loro jegeber nepak ning lemah wa di ayyadaihi alal ardi tangan loro nepak ning lemah terus sujud. Wah, enggak ada jakan keterangan sujude dibuka ning kitab Deba. Ning kitab Deba serok sedurunge mahalul qiyam ning Deba diomongakan wa dhaatil habib sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Ya, wa du'atil habib dilahirakan al habib kekasih Allah Subhanahu wa taala. Siapa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Priwen lahire sajidan syakiran hamidan hale lahir dalam kondisi sujud. Jadi Kanjeng Nabi ning wa baroza wa di ayyadaihi alal ardi tangan loro nepak ning lemah terus sujud. Jadi Kanjeng Nabi nembe metu ning alam dunya bae wis sujud. Kanjeng Nabi masih bayi wis bisa sujud. Ning jagate kita ki ana bayi 40 tahun durung sujud-sujud kok. Bayi kanda bayi kita makin sampean aja tersinggung kader dudu bayi dudu apa ora sampean mah. Iya kita mah lagi kanda bayi ne Kanjeng Nabi nembe metu wis bisa
sujud ning jagate kita anak bayi 40 tahun durung gelem sujud si bayiku. Lho Kanjeng Nabi sujud. Ya kan makane mumiyam bidzalika raf'i ila sudadihi wa ula berharap kelawan sujud iku diangkat derajat dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane pragat sujud rafi ar-ra'sahu ila sama'il aliyah, nembe sawise sujud Kanjeng Nabi ndengak. Kan apa ndengak? Wa musyiran ila rifati qadrihi ala sairil. Wa musyiran itu menunjukkan ila rifati qadrihi maring dhuwure derajate Kanjeng Nabi ala sairil bariyah, di atas seluruh makhluk di alam dunia ini. Kenapa derajate Kanjeng Nabi hebat? Karena sujud. Jadi bakal sampean derajate pengen dhuwur ya kudu gelem sujud. Nah bakal beli gelem sujud selaka artine apa-apa. Makanya meneladani Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dari mana dimulai? Ya dari sujud. Waduh neladani akhlaknya neladani sujud dibeli. Tuh ya laka gunane apa? Apa pinter, bagus, hebat, sugiya, beli gelem sujud turung dadi. Lu kenapa orang disebut hamba Allah? Kapan? Ketika dia mau bersujud. Bahkan durung sujud berarti belum menjadi hamba Allah. Makanya karena sujud Kanjeng Nabi mau, Kanjeng Nabi dipai gelar langsung ning Gusti Allah. Apa gelar yang Allah berikan terhadap Nabi karena sujudnya? Nabi diberikan gelar sebagai hamba Allah. Berarti hamba Allah ku gelar paling hebat. Ndika be lancang main hamba Allah embu siapa sing gelari? Iya kan sampean kan sering ngaku saya sebagai hamba Allah. Dipai gelar ning siapa? Loh, ari Kanjeng Nabi madadi hamba Allah langsung dipaini Gusti Allah. Mana buktinya? Yang Gusti Allah sih ngomong subhanalladzi asra bi abdihi, maha suci Allah yang sudah memperjalankan. Siapa hambanya? Siapa yang menyatakan Muhammad itu adalah hamba Allah? Langsung Gusti Allah. Jadi gelar hamba Allah ya Kanjeng Nabi langsung sing Gusti Allah. Hari sampeyan ngaku sebagai hamba Allah digelari siapa? S1 biar kudu ana dosene sing ngupai. Aja sampai ijazah palsu tika hamba Allah ya. Karena kini lagi usum ijazah palsu durung berangkat sampai sekian kini ngotot. Mana yang asli? Yari Kanjeng Nabi jelas asli ini arsipe anak. Barang kunti gati ning arsipe langka ya putak beli kuliah ini ngendi maune ulung ning arsipe langka waktu ning KPU datare nggokuwen. Jadi asli tuh wallahu a'lam. Kanjeng Nabi jelas asli. Kanjeng Nabi masih anak ning arsipe. Lu ya arsipe jelas ditulis pada apal kabeh ya kan? Asra bi amdihi. Sampeyan arsipe endi ngaku hamba Allahku? Hoi. Oli gelar hamba Allah kok oli gelari siapa? Oh gelari dewe. Nang jujure nang wong kene. Iya jadi hamba Allah oli gelar dewek. Jadi digelar dewek, digulung dewek. Bakal lagi butuh digelar, beli butuh ya di gulung. Oh pantas. Iya ya hamba Allah karbitan beli kun mah. Ya ini Kanjeng Nabi memurni hamba Allah. Ya kita kan sewaktu-waktu jadi hamba Allah bakal nyumbangnya setitik ya hamba Allah konon. Iya beli iya serba titenana manitia ka ya catetane delengan ya sing sapa kini tulis be hamba Allah 50 kurang berarti kunku ya jadi hamba Allah ku bahkan nyumbange setitik lamun nyumbange 4 juta hamba Allah tutup tulis kaji masa hamba Allah kaji hamba Allah aku bakal kurang sing 100 sabu wis harus tulis be hamba Allah berarti 100 gak kurang kunku lo bakal gede mah yang dikit masa hamba Allah bae kok nenek orang terkenal kita nih ya date hamba Allah oli gelar
dewek jadi ya digulung dewek kok kabeh butuh ya gelar maning saya sebagai hamba Allah iya mencari donasi hamba Allah iya ya Pak kok ketemu hamba Allah ya kaji ini ditulis kecalah sembarangan bae siram iya masa 3 juta ditulis hamba Allah iya lah ya jadi kanjeng Nabi asli sebagai hamba Allah. Kenapa menjadi hamba Allah? Identitas hamba Allah itu adalah sujud. Bakal beli sujud, beli diakuning Gusti Allah. Ya bokat sekang karo Gusti Allah mah cukup kita ngandel percaya yakin karo Gusti Allah. Oh, ora cukup. Lu kenapa? Bengene ku anak sing ngandel percaya yakin karo Gusti Allah tapi beli gelem sujud siapa? Iblis ngandel beli ning Gusti Allah ngandel ana sing keter masa aja iblis ngandel karo Gusti Allah iblis ku bengene makhluk kepercayaane Gusti Allah bahkan bengen iblis iku pernah diangkat jadi ketua tim pansus ketua tim pansus Jibril Mikail malaikat KB bawahane Ijroil KB bawahane iblis KB kapan nalikane iblis ditugas ning Gusti Allah kongkon musnahkaken makhluk sing arane Banul Jan jadi sedurunge Adam ning alam dunyaku ana rombongan Banul Jan mungkorna Banul Jan wis durjana karepe dewek akhirnya Gusti Allah dawuh iblis musnahkan Banul Jan iblis diangkat jadi ketua tim pansus siap Gusti ajar habis peragat ya bakal pansusnya Gusti Allah mah peragat kabeh beli kayak pansus kene habis si judul ning sore bae sing entok nduwure masih butuh bandare kah iya yakun mah pansus kene iblis kabeh bantai semuanya Banul Jan sisa digiring ning iblis terus iblis lapor Gusti Banul Jan sudah selesai sisa saya kurung Banul Jan di wilayah Al-Waqwaq ulang gulati Al-Waqwaq ning kamus-kamus dulu ketemune apa ternyata Al-Waqwaq itu wilayah dengan banyak pulau ya kayaknya mending Indonesia kun iya yang kita lagi sekolah apa guru lagi sekolah ka 13.000 sekini anak itulah 1000-an mah jadi kayaknya memening dirinya Al-Waqwaq ya digiring ning iblis ning wilayah Al-Waqwaq makanya begitu selesai tugasnya iblis lapor oke iblis laporan saya terima nah begitu wis pragat anak info beli seklayap info ka inni ja'ilun fil ardi khalifah Gusti Allah pengen gawe makhluk pengen gawe khalifah ning alam dunia karena mau nentes jadi tim sukses wis pede iblis ki berarti riang ki sing diangkat napa yang kita sing mubat mabit mau ternyata waya pengangkatan sing diangkat iblis ta Adam ya kan isun dadekaken khalifah ning alam dunya iku dongol sing diangkat Adam seneng beli iblis seneng ta sewot ngamuk iblis pada waktu kuul ngapa ya dugal beli riang sing gradak gerutuk waya diangkat bocah wingi sore ngamuk tuh di lamun ada tim sukses sing kaya konon berarti niruan kita mah kanda iblis gini dari cerita kunku cerita anyar tak cerita lawas yang sing gratak gerutuk sing diangkat bocah wingi sore Adam milu apa beli riang diklintengaken bae RT beli apa beli lah makanya kedugal bae iblis kanda iblis kita lagi kanda wis lagi dugal kayak konon Gusti Allah dawuh wa qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis wa qulna saya katakan lil malaikati kepada para malaikat kabeh
sujud ning ngadepane Adam. Fasajadu kabeh malaikat pada sujud. Iblis ora bae kan yang kongkon sujud ora sujud dunya kerat dra. Riang sing pegel riang sing kengelan kun sing dodok sing priwen-priwenan jare iblis iku. Melu luru biting beli ai biting maning riang mereka. Lah ya iya iblis betarepan ngamuk ning ngadepane Gusti Allah. Makane iblis beli gelem sujud gara-gara iblis ora gelem sujud akhirnya iblis diusir dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane ora cukup karo ngandel karo yakin karo percaya kudu sujud. Bakal beli sujud yang iblis sing mau nih tim sukses be diusir iblis ngandel percaya yakin bahkan harapan balik diusir ki harapan ngeloyong ki bebalik ngajokna proposal dikit gini. Ya proposal kan bahasa keren bahasa kene menjaluk ngarin jaluk kan isin ora arane proposal ya. Lah ya iya yang bahasakin kan bahasa keren-keren yang calo bebeli gelem diarani calo. Saya mah bukan calo, perantara. Ya calo-calo iku asline mah. Iya perantara, mediator, apa maning? Akeh kun ku istilah aku. Asline ya calo, ya mancal ya ngolo bocah iki. Priwen kira-kira sida beli. Lah ya iya yang bahasa kan diroba-roba, njaluk ya nganggone apa? Proposal. Di ACC beli proposal iblis di ACC apa iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah karena bencine iblis ning anak putu Adam. Saya akan gelincirkan anak putune Adam aja pada ngandel ning sampean tapi kita butuh kekuatan Gusti mene njaluk ACC Gusti lem jak buat ngandel dicek ning arsip kantor masih ana ya bukan hanya njaluk kekuatan siji maning Gusti. Sawise kita dipai kekuatan apa maning iblis andirni ila yaumi yub'atsun isun jaluk mati nengko kari-karian sawise pragat anak putune Adam nembe kita mati di ACC beli ACC makanya aja kena dibobodo ning dukun dikaku jare dukune saya hancurkan saya musnahkan mangsa mati ya paling ngali genah bocah kunku loh yang MOU ne wisana aja anak MOU ne beli bakal mati sedurunge pragate anak putu Adam jadi mati beli golongan kun beli kok ngali genah paling enggak ngali emang di ya hari kun mah pujare porete ngali sing Merapi bisa tekang Dermayu duh lah ya rombongan celeng Tembalung Prabu Tirta Amrita ndarani duduk wilayah Merapi ngudak-ngudak anak putune blorong tekang Dermayu jakan kah Loh, iya kan anak putune blorong emang Cirebon. Lu siapa? Dewi Pulunggani, anaknya blorong unku. Bae. Sakane bakal wong dangdane kolien kundarane blorong sira konene. Iya diarani berarti wong sing arane iblis beli bakal mati. Itu permintaan iblis di hadapan Allah. Jadi begitu iblis ngajokaken proposal langsung tulisan abang wa ACC. Beli ngantel cek ning arsipe. Atur bakal proposal gua anak ampe nomor anak. Nah, kenapa aja proposal kita ora di ACC yang sirane tim sukses dudu apa dudu ya coret bus. Sembayang beli puasa beli terus ngajokaken proposal ya Allah pengen kin sirane sapa ngrewang-ngrewang beli. Lu makane iblis njaluk kekuatan ning Gusti Allah. Isun pengen gluntungaken anak putune aja pada ngandel ning sampean. Jare Gusti Allah srok bakal bisa mah. Bisa. Ya wis los. Tapi sira beli bakal kuat bakal ganggu wong-wong sing pengen parak karo isun. Makane aja melang-melang berarti iblis hebat sakti ya sakti. Misalkan aja belaga-belaga itu udah di santri bisa kulhu karo ayat kursi tinggal setan diajaki kulek. Wah diwacakakan kayak kursi kabur kabeh setan ayo serok tengah gawang tengah-tengah kuburan gitu serok.
tukang kono tangkorak ndongol diwaca Allah wila dudu setan sing mlayu sing waca sing ngaduk isrok. Apa yang kita wis sering-sering gawa menusa model kayak kene kawang tengah-tengah alas kita membu sering-sering ngerjani wong sugih wae mangkat karo kita gawa duit setas kawang tengah-tengah alas ayo serok duit ira kanggo beli ning kene angker mangan 5 panganan reang sing dipangan serok lu kenapa ya lah ka warung lah kapan ning kanane tengah-tengah alas ayo serok mangan apa sun karo kita mah aja kadiran sugih aja kadiran duit bakal semangkatnya karo kita kawang tengah-tengah alas ayo serok lah kawang dagang lengkon kene mudun dhewe kan bakal beli dilek ning macan serok jare sapa wis kun wah bengi-bengi semana ati sik kringete gede cilik wah ana kelop-kelop kentar ana suara kiyen kentar jare bisa kuluh sirakus ayat kursi ini diwaca ora iya ternyata aja blaga-blaga ulung ana bengen wong blaga ning ngadepane Syekhuna Khalil Bangkalan ya kan ning ngadepane kiai Jawa kiai ini ngimami pune wong Mekah wong Arab melu dadi makmum begitu pragat ngimami terus apa dijawil kiai punten apa sampean maca Fatihah maukah kurang fasih dudu Rabbil ngalamin kiai Rabbil alamin Ar-Rahmanir Rahim kurang pas makhraj ya kiai Jawa ya ora sewat ya wis yo ngadate kita mau wong Jawa akhirnya wayahe bengi beli balik nginep wayahe nginep subuh ya adate gawe ngendong ora turu-turu jadi subuhnya kari tang ngulu begitu subuhnya ngulu bengen kan durung ada listrik wudune gebeli ning kran ning padasan waya mangkat arepan mangkat wudu iku ning padasane di tempat wudune ana macan lagi njleken wah balik maneh njerit kiai akhirnya kiai ini metu napa kiai kula arepan wudu ku ana macan jika ngendi je macane akhirnya mangkat karo kiai ini kuja kiai macane bener lagi nonggoni padasan terus kiai ini ngucap alhamdulillahi rabbil ngalamin arrahmanir rahim waladhdallin ngali ngeleos macane kok delengenang ya sira sing Fatihah pasih ka ana pacan masih melayu macan kuntak wacana kan kita ku ngeleos disilakan makane hati-hati wah karo sing jampine bismillahirrahmanirrahim kadang-kadang gejok bumi bisa jeblos sira sing pasih ternyata ora bisa dadi apa-apa kosi wacaane mapasak bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad lam oliye mung berkat bae ana sing wacane bismillahirrahmanirrahim ya ternyata uli kunci mobil lu napa lah makane aji lok ngelelece wong mandine dongak aku duduk karena bismillah ya karena wetenge karena atine karena keyakinane lo bismillah iku hebat sote bakal sing waca Kanjeng Nabi kiai hebat hari sing waca golongan kin orang ngantel ayo serok apaan dikasih waca bismillah mas serok lara weteng malah tambah mules iya tapi bakal sing waca wong-wong karo Gusti Allah sing waca sing wetenge kelep aja maning pun bismillah diwacakaken cikedung dalane loyang nabu suling dikewer-kewer tapi landung demen aner yang kelambi kuning kelambene duwe waras bocah larak aja ndeleng dongan delengen wetenge anake lara panas diwacakaken ayat kursi sampai 300 ora iya tempo digawa ning wong tua diwacane dudu ayat kursi bismillahirrahmanirrahim sirep pidem boga inem peprekan goreng kemang-mang rep sirep ademe kaya bligo terus adem bae bocah kader wacane sirep pidem boga inem peprekan goreng kemang-mang yang sing arane kemang-mang ku bibite geni digoreng pisan coba makane aja ndeleng dongane dikit apa maning ning Wanasari oh ning
misale anak putune ki Wasni Inarta rombongane wong hebat pun sing bener hebat kaki buyute yembu anak putune mah ya hebat sote kaki buyut ora ya mene kakane yembu iya ora kaya bengen ora kin mah kapa ya wis beli kiyeng sedawu ya arang-arangan no bakal parine pada rusak we pada sedawu yo sedawu je yang Gusti Allah jadi dadaki bae sira mah dadi ya Kang sok sing temenan duh lha bakal pengen sakti orang ora apa lah apa aja Kang tapaha sakti bener beli lah bakal bener dudu jaminan karena standar bener kudu dudu sakti orang sana bakal wong sakti bener durung tentu loh Fir'aun ku sakti wah asline mah loh buktine ora lara-lara je bocah kunku saking apane sakti ini penyakit be kuwedine Fir'aun ku sing arane Fir'aun kok rilo kenang penyakit makanya bakal dika ana larane berarti itu Fir'aun dikaku makanya bersyukur bakal lagi lara alhamdulillah berarti yang itu Fir'aun ilok lara sih ora biasa patau lara untu ka ora iya lah Fir'aun lilok lara bucakan ka sakti bener beli Bal'am ku sakti Nabi Musa dikerjani ning Bal'am beli bisa balik Musa ilok kenang gembulong kok tingkatnya Nabi wah masih bisa dikerjani apa maning dika santri tanggung kiai duduk terus beli mempan gudu surane sapong Nabi Musa begelubukan duh iya kan pada waktu kan Bal'am kan dihajar habis Fir'aun ayo am jare sira wong sakti waktu kan Bal'am beli gelem mau ngapa ya Musa ku Nabi boleh wes pokoknya sira pengen apa ora embuna ngapa Bal'am dadine nurut ning Fir'aun kayane mau proposalnya di ACC KB bocah kitu iya kan nah akhirnya ya karena di ACC KB kan keder ngomong-ngomongnya mangmong sote mau durung oli apa-apa tempo tender apa mancing KB ya keder nglawane kok iya ya akhirnya ya wis mau tidak mau akhirnya Bal'am ngantem Nabi Musa ya kan didongakakan yari Gusti Allah mah fair Pak siapa bae sing njaluk Allah itu paling fair harapan wong Hindu harapan wong Buddha bahkan jaluke temenan dipai Gusti Allah yung Bal'am dijaluk Gusti Allah ya Allah jadikan Musa keliengan beli bisa balik dua di Musa ki selawas mubeng kayak kena ngoyot mimang Musa suwe-suwe kan sadar ya Allah mang saya yang umat dewek beli ketemu ngisi baratnya kumuwana sari waya balik mubeng ning lajar ya kan beli mancing akal ora Bu priyen kin kita dini mubeng ning kene begitu sadar Musa langsung usul ning Gusti Allah ya Allah napa kita model kayak kene masa ning umat dewek beli weruh Allah dah Musa bisa nih sira mekonon ku ya nang isun karena ana wong sing njaluk isun Gusti riang ki nabine sampeyan ya wis arep nabi harapan beliau kane pada bae tetapa ngenggoarane isun menggunakan ismul a'zam Musa keyengan aja maning kunting kate dika iloke blaka-blaka nuripku sebab macokin mangsa ngara kena sirane apa Nabi Musa be kliengan lo terus masa sampeyan tega ya dudu masalah tega kan menggunakan asma saya terus janji saya siapapun yang menggunakan asma saya akan saya berikan sekalipun korbannya itu kamu ya akhirnya ya wis Gusti kula nganggo asmane sampean iya kan akhirnya nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala terus balik akan ilmu kining Bal'am ajar Bal'am yung kine nabi ora ya kan potel serok lamun beli jejaluk ning Gusti Allah takang potel dewek musane ngarna musane nabi jejaluk maning Gusti angkat ilmune Bal'am ngapa mati akan Bal'am bukan dalam kondisi iman dan Islam makanya begitu waktu kuan ajar jungkel blok Bal'am tiba langsung dicabut dening Allah Subhanahu wa ta'ala makanya hati-hati karo rombongan pun siapa tahu sembayang beli apa beli gak sakti ya bisa sakti padang siapa tahu berbelarak
Ya kan ilmu kan pada bae ora. Pada ngene ning nggone itqala Yusuf li abiya bati indireko wong wadon ngintil ning kanane niatku aji semar mesem sapa kang delang isun pada mesem yang pada bae kagawa ngkene ning nggo Allahumma sakhir li bi mahabbati ini ning kanane nggo prakutut sirut gagak sesiwalan ketiban toya durung tua sidan nom sapa kang anomaken isum silak mega cibuk lintang biar bulan kaya bulan tanggal 14 murup mancar cahya ning sun ya isun lanang sejati teka welas teka asian durung badan salera la pada bae nona apa ya tapa kabeh surung waca hakun tapa beli apa beli guys ka ora dadi ora apa buktine sira apal kuhulu apal ayat kursi ana setan diwacak nakun masih melekedek bae di setan. Halo. Iya? Lah ya iya. Jadi Allah fair. Iblis dikasih kekuatan. Loh, uang sing parah karo Gusti Allah juga akan kasih kekuatan. Lu terus riyen ya aja kanda priyen. Wis kudune mekono. Kan kesakti pada bae. Ya lamun dilawan potel kita-kitaan kan makaton yang kita mau beli katon kan lamun niat kan kelakak we keperagat ya tapi iblis beli bakal wani karo wong sing keparak karo Gusti kenapa aja kang iblis ora wani karena iblis sepanak putune ku lagi luru batur meng neraka bareng sirane lagi sembayang Allahu Akbar waya sujud ditekok ning iblis mati dalam kondisi sujud surga kan neraka rugi beli iblis rugi hilang batur siji serok sakadang bangsa wania bakal sirane para karo Gusti Allah lah wong lagi sembayang mang lah kasrok ceritane ning kitab endi wong sembayang ditekok ya karena ngeper setane hilang batur siji yang konene iki dadi bakal sembayange salat wiridane salat ki yang sedekah nekak kekeder lamun medit ya embu takak betak wisen medit mah lah ya iya orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah setan beli bakal wani lo tapi jangan macem-macem semuanya itu milik Allah subhanahu wa ta'ala ngono mah belajarnya kan beli makonon mau nih bakal kebaikan kekuatan Allah bakal kejahatan kekuatan setan barang sing jahate luwih akeh Gusti oleh kalah konon lebih bisa wong loro-loroane oli gawe ni Gusti Allah iya sengaja Pak Gusti Allah bakane sing bener digawe sing ora bener bakane sing bagus digawe sing ora bagus lu supaya apa ya supaya ada kehidupan ada perjalanan ada cerita jadi aja ilok mbayangaken wanasari wonge bener kabeh nurut kabeh mangsa dadi ya sampai kapan gitu bakane sing bener ya sing karepe dhewe lu terus ya Ustadz Kiai kudu bersyukur bakal masih anda sing ora bener lu kenapa kan masih akeh pegawaian sebab lamun wong wanasi hari bener kabeh sembahyang kabeh zakat kabeh sedekah kabeh terus arep ngapain dadi kiai ning kene nguruki sapa wonge bener kabeh mari ya wis dadi kiai ini hari bener kabeh mah lu bisane masih dadi kiai karena masih sing ora akeh sing ora bener itu tugas kita untuk apa? Untuk menyadarkan mereka kembali ke jalan Allah subhanahu wa ta'ala ya tapi jakang kengelan jakang mekonon dalam kehidupan gak ada yang tidak kengelan wong lakoni bener kengelan apa bakal ora bener ora kengelan lah pada bae Inta kono ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Ya Allah lempeng bae wah. Kita ning kene niruan Korea mau sing dilagu-lagu. Wah ya jawab ya kita ngeluk jawab Allah. Bahkan yang kene ini giol maning jawabannya kok. Ulangi. Intakonu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Sedep ora iki lho, Mbak.
Intakunu ta'lamun, kalau kamu merasakan sakit, bakal sampeyan ngerasakaken blenak, dugal, pegel, nalikane gawe kebagusan, terus mereka yang berbuat jahat pun sama. Pada bae wong gawe dosa kepegel. Jamaah ning tajuk wiridan, 5 waktu beli tinggal, kengelan ya kang pegel. Terus prangsane sing mabok bae aku beli pegel. Takunana los. Pada bae pegel kan enggak? Narak-arakan gal dina terus kongkon mabok bae serok beli klanger ukurane ka. Pegel beli. Pegel. Kamu yang melakukan kebaikan capek, mereka yang melakukan kejahatan sama. Ambian nguruki bocah ning tajuk kengelan pegel ngeraksa bocah-bocah pada nakal, guru-guru madrasah sampai tekang bisa donga sembayang apa beli kengelan ngurukannya apa? Iya kan pegel kengelan. Lu terus apa prangsane bakal bandari narkoba beli pegel? Pada bae. Ngeraksa bocah ya kan enggak ngeraksa anak buah kira-kira aja kecandak ning polsek. Halo. Jadi kan ngeraksa bocah ku bari aja belaratan ora. Lah kan bari aja ketangkap. Begitu anak sing ketangkap berusaha priben carane kira-kira hukumannya ringan. Musuhane karo bandar maning. Udah bakal kiai ustad ya paling musuhan karo ustad maning. Bangsa ngaran nyangking golok paling ada pada depan speaker. Ya boleh. Tantangannya kan rendah paling ngomong-ngomongan adu dalil kine kola ya kine kola maning. Kene kola Rasulullah sebelah kanannya ke kola Rasul. Kola Allah Ta'ala kola maning sampai perakat kola dikurasi kabeh kok. Jadi berisiko, dua-duanya sama risikonya. Kamu melakukan kebaikan pegel blena, dia sih gawe jahat gak pada baik pegel kan enggak. Mesti ngarane tahajud gue enak tak blenak. Oi. Enak tak blenak. Blenak pegel ngantuk pratin ya ble. Ya apa maning jagate udan ya Allah, jagate udan. Cibuke pecah pisan. Iya kan akeh ngeluh ya kan? Iya, jadi kan kangelan kan? Kudu tangi bengi jagate atis tapi ya karena pengen parak karo Gusti Allah akhirnya tangi beli wudu tekadusi kamber aja ngantuk sawise adus banyu wudu gelar sajadah Allahu akbar ya Allah kita sudah berusaha semene pegele semene kengelane lha terus lah apa prangsane bakal maling ayam beli kudu tangi bengi. Halo tangi bengi beli maling ayam tangi bengi pada apa pratin beli pratin tapi semangat baik bocah kangka padahal medika matahajud ku tangi bengi terus dodok ning jero umah bakal maling ayam dodok ning jero umah temetu sing umah keliling Wanasari ndi karena sing ayame bagus kama wawan ya begitu ngincer kandang kuwen majikane masih melek langsung nyolong tangenteni dikit ngenteni dodok ning sor gedang jagate ngricak dirubung lamuk ya atis ya blenak enggal bengi operasi bocah kun sira sing tahajud nembe seminggu wis marian tahajud apa anggar melarat bae kaya kenen marian bae gamu serang aja pendelak-pendelik wong weruh kita wonge kanan ning kene keteka wonge ka marian tahajud teh kok nang ora sugi-sugi sih ora tuas kengelan langgar kaya kenen bae tuas kacak pocok kancak kincik gadak gedek harian nupak plek wis barian kita Allah lu teh sana kan tantangannya apa maling ayam resikonya dhuwur ndika enggak ada risiko apa-apa dodok kata ngantuk kak beli dijenggung beli apa ning malaikat dijorna bae malah digeguyu ning malaikat teh alah aja wong eling karo Gusti Allah aja mekonon. Malaikat bari ndengo kosi kusu temen daranane nangis beli urang ngacelak kucah. Dan orang-orang yang melakukan kebaikan ataupun kejahatan sama pada pegele pada kangelane. Terus kenapa sih gawe jahat pada semangat hari sih gawe bagus pada kendo? Ya, dume ana sing ngomong bae wis mungkas. Ya, didadekaken ketua jamiah ana sing ngomong tempo ketuane kiyen ya patung maning patung.
Ana acara mekenen bengen mak laka patungan kin patung bae anak kieu ketuane ngrungu ya Allah kita wis berusaha untuk memajukan jamiah kieu harian wane sing ngomong mekonon akhirnya geletak wis marian jadi apa ketua kaya kenen lu terus srok sing mimpin wong nyolong sing mimpin apa beliake kritikan sama juga sing anak gue ketua ke beli adil beli bisa tegas kan sira melu srok beli wis bakal jamiahan makonan ya mungkas sing jamiah guys ke jemarian kita maka terka mau nek ora ki ora apa aja kita jamiahan da kepokope mau mah kita ke utange dadi melu jamiahan we enak ora ditagih aja pedalak pendelik nuang di kaku maneh kita ngomong konon di kamar ya jadi dalam kehidupan kula lan panjenengan sami ya apa aja Kang kembali kepada titik dasar apa sujud maring Allah subhanahu wa ta'ala lo kenapa karena Ka'ab bin Akbar nelusuri jejake kanjeng Nabi benar lahir ini Mekah pindai meng Madinah ya kan kerajaannya durung muncul ning tanah Sam terus apa maning ya qussu sya'rahu wa yattaziru ala wasatih ya qussu sya'rahu kanjeng Nabi rambutnya beli dawa-dawa nemen sering potong wa yattaziru ala wasatihi kasarungan ana ning tengah posisine ya yattaziru ala wasatihi jadi sarungannya selempangin ning tengah terus apa maning Kang terus ya kono khairul anbiya wa ummatuhu khairul umam Nabi Muhammad iku dadi pengbagus-baguse Nabi umate pengbagus-baguse umate Nabi adalah umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora ketunggon ning Nabi Muhammad ora ilok ketemu kliwat masih angger mulutan hebat beli coba wanasari dilawan iya mesti saking semangat mesti jadwalnya uli tanggal semene masalahnya iya umatnya khairul umam bagus-bagus umatnya kanjeng loh umat Nabi sedurunge masih anak Nabi nih pada bedal iya beli ya iya malah umatnya nabi-nabi Bani Israel mateni Nabi nih kita boro-boro ketemu beli apa beli umai ning di bembu wong Wanasari baru beli umai Nabi ning ngendi empu kayak ngapa detek pengadep ke empu tapi meluan muludan bayangin lu kenapa ya karena mau ndeleng malaikat kabeh kepada sujud ning siapa ning Adam ku Nabi kenapa disujudi karena Adam gawan nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaikat ngormati ning kanjeng Nabi siapa sing beli gelem sujud iblis jadi sing beli gelem ngormati Nabi arane iblis jadi bakal sing beli gelem hormat Nabi berarti balane tenang ana dalil ya kita mah beli kaya sing lagi ning Brebes digerutuk ning PWI kok itu iblis lah ora dalilan bocah kan mah iya ya kita mah ana dasare nah kenapa orang yang tidak menghormati Nabi itu iblis ya kan KB pada sujud iblis dewek sing beli gelem sujud aja gawe kesimpulan dewek berarti sing beli gelem muludan iblis tutup beli makonon kita memaksudnya kok ya orang itu cara menghormatinya beda ngono mah gawe kesimpulan dewek jare Kang Hasan Wahyudin sing beli gelem muludan kudu iblis itu kan kesimpulanmu kita mah ngomong wong sing beli gelem ngormati kanjeng Nabi berarti balane onon ngiloknya kepada nyimpulaken dewek dadine salah bayak orang yang tidak menghormati Nabi itu iblis wah kan ini kan muludan kan menghormati Nabi berarti orang yang tidak muludan itu balane iblis bukan begitu cara orang menghormati Nabi itu beda-beda ada yang menjalankan sunnahnya nah, jika kan orang sanggup mengkonon ora ya wis enak muludan bae terus melu patung gede beli gak patungnya kok ising penting jenguk ning kene ora iya ora ya patungannya mau dipangan dhewe kader jabure ku ya semono ga alhamdulillah khairul umam pengbagus-bagusnya umat percayane temenan ngandele temenan
Ya. Makanya kula beli pernah ragu dengan keislaman wong Dermayu apa maning wong Wanasari. Saya sudah yakin, saya yakinnya akan keislamannya orang sini. Iya, akidahnya sangat kuat. Bisa digoyang-goyang. Wong bilang terus Rocky, wong semeni akeh he. Ana beli tiga sing duwe cita-cita tahun ngarep marian Islam. Ayo ngacung Surok. Ana beli. Lah katelan. Semene angele beli cek kita mah. Ya, ini siapa maning sing ngaji apa maning sing sembayang? Surok sing sembayang beli, puasa beli. Surok kongkon nambet sing Islam bakal beli ngajak bulet Surok. Surok buat beli ngandel para kana siraku kader Islam ora peta ora apa. Sembayang beli. Ramadan puasa beli. Kader enggal dina mabok bae, main bae sira Maria bae Islam Surok bakal beli ngajak bulet. Priben-priben gariang Islam kang kita. Iya. Berarti dia punya kemungkinan untuk kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Jangan ragukan keyakinan mereka. Priben-priben gak Islam bocah kunku. Halo? Aja disengiti, aja dimusuhi. Islam kuno, Pak. Mung durung jejeg be mana. Ya jejeg emang ora surah setitik ninganan. Nah, kin masih anu jek kitane kejek ang masih durung kiyeng sih ora. Tak enteni nang kiyenge kapan sih rak. Iya. Iya sampai takang mati nih ya kali disembayangi bae angel-angel tem. Lah ya iya bagaimanapun dia itu Islam. Terus ilok sujud baka wong Wanasari mah. Mau sujud ora jejeg ora apa juga. Arep jejeg harapan beli sapane wong sing ilok sujud ning ngadepane Gusti Allah berarti dia punya kemungkinan untuk bisa masuk surga. Wis amine dikit sing gampang, kader manjinge sing angel. Masa cekang pada sujud baik dua kemungkinan masuk surga. Iya. Kenapa? Karena Allah tidak akan menyamakan orang yang pernah sujud dan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Semblebet-blebedane bocah Wanasari ilok sujud. Makanya malaikat putak yang ngadepi golongan gien, Pak. Yari sing jelas-jelas mau orang lagi putak ora apa malaikat. Jelas bener ya mangsa ngare ditung suarga mangsa wurung. Sing jelas salah ya masa kudu ditimbang wes blembeng neraka jebojakin mah ya kan jelas salah loh sing jelas bener ya bayangin masa Kanjeng Nabi Muhammad ditimbang iya kan ditimbang beli Kanjeng Nabi lolos dari timbangan para sahabat para wali kekasih Gusti Allah masa ditimbang sing jelas salah ya sing dongol Fir'aun ngapain ditimbang bocah kungkung salah sing ngawit awal timbang beli Abu Lahab Abu Jahal wis golongannya abu-abuan ku ora timbang-timbangan blem tempun dongol bocah Wanasari malaikat arep dicemplungaken ning neraka ilok sembayang bocah kene iya kan ada kompensasi dia pernah sujud loh. Iya kan? Lah ya iya, makan tenang. Ilok sujud ora. Tenang. Ya adapun mampir dikit resikone sira ora bener jiongan ka. Surga mangsa wurunga. Lho kenapa? Ilok sujud. Jadi mending biar ana catetan mah. Blebas neraka. Pirang tahun 200 tahun. Nah, begitu pragat 200 tahun diangkat mendi. Tenang. Ana watese padrega. Sing belai ku begitu belum neraka pirang tahun embu bawis belai sirakin ki kholidina fiha abada. Nah sampeyan mana wates sing ilok sujud ya siapa tahu jejeg tabeli ya bisa adate be Wanasari ini aduk karo Mekah. Urusannya apa cekang aduk karo Mekah yang dikang gawa banyu sing sumur menguma be ora butuh ora apa nak kocerete kin maning ado sing kana mene nyen beli belara tanah ya beli ada singkanannya mah jejeg di Islam kutipai Quran singkanannya 114 surat Pak tekang Wanasari yang karya sini baik serok diteni ning Wanasari sing dibaca apa bakal sore Jumat Yasin mangkat ziarah kubur sing dibaca ana wong lara diwacakaken wong larane sampai tekang sekarat naja diwacakaken gledak mati sukikine diwacakaken sing awit lara naja modar Yasin bae sing diwaca singkanane
114 surat sing diwaca Yasin, Pak. Ya penting sing waca bisa maca Quran. Sing beli bisa, ya paling keduman kuluhune bae. Surang takoni. Yasin beli sok ora bisa sok kita mah. Dadi wacane apa? Kulhu. De surat Al-Ikhlas mau beli bisa bocah. Ayo Pak, waca surat Al-Ikhlas. Ora bisa cok. Jadi kas bisanya apa? Kulhu bae kita mah Kang bisanya Kang. Al-Ikhlas mau beli weru cek kita. Iya, singganane kujejeg. Kabeh wong Islam sealam dunia dikongkon nglakoni salat ku sedina kuping 5 sing kanane mah. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya sing kanane. Begitu tekan Wanasari. Ya mbuyongane sing keduman setahun sepisan sembayang ki, tekan ning masjid ki setahun sepisan tekan. Ya ana ya. Meneng aja pendelak-pendelek wong surah. Meneng apa ya kader ketenger potongan-potongan pun. Ya, anak kan? Anak sing seminggu sepisan dong oleh. Kok bakal cuma bae teka bojoku. Anak singgel dina gah magribe bae. Ya kepokong ngater anake ngaji kun. Isae mampu ngendi bojoku. Ya, lihat tadi ya semono moga bae oli pangapurane Gusti Allah. Oli pituduhe Gusti Allah. Dadi umat Kanjeng Nabi khairul umam, pengbagus-baguse umat yukabbirunallaha taala, selalu ngagungaken ing Gusti Allah, menyatakan Allahu Akbar. Wong Islam ora itik-itik Allahu Akbar, itik-itik Allahu Akbar, ora kau lagi perang Allahu Akbar. Barang sing perang Islam kabeh, sing ngelor Islam, sing kidul Islam, ngelore Allahu Akbar, kidule Allahu Akbar. Polisi keder tengah ya wis sami Allahu liman hamidah bae kejemus. Ya iya, jadi ya sufuna fi sholati ka sufufihim fil qital. Wong Islam bakal sembayang sope kayak sop lagi perang. Oh, kita ngomong sop ku sop apa aja Kang, sop balung tak apa segolongane wacici maning kun nyerengkel konene. Ya sop ku barisan salat. Barisan salate lir kaya dene barisan waktu perang, satu komando. Begitu ngarep Allahu Akbar, grok. Sami Allahu liman hamidah, grok. Bengen. Bengen mas sembayang kalbunian kayak tangan gitu. Bak Allahu Akbar, grok. Sami Allah, grok bengen. Sekian mah akeh wong sing sok khusuk ilok ya aku. Ngarep wis Allahu Akbar kene. Embung waca apa arang bocah kun. Ono kanane wis suwe rukune nembe jel kena ruku. Kanane sami Allah kini ora tangi-tangi meneng. Ana menusa kaya kono. Bungen mau beli makonon. Ya yarane ge makmum, kader makmum weru bayaran jejeg. Arep prakat harapan beli wacaane bongkar kane sami Allah bae wis ping pire ya kok kana catetane dhewe kira mau bayaran jejeg ga makmum. Halo. Ya makmum kan baru jejeg 17 beli jejeg tagih ning imame ora. Sudah priben-pribenan imam yang beli jejeg 17 ki bayaran ki. Makanya gak bakal berarti makmum ku aja sok khusuk. Mun kok sujud wis suwen mbu apa sing hari ning omah magelis kira sembayangku. Hari jamaah kok si suwen-suwen sujud. Imam wis dodok punya masih wujud bah ya anak sing bongen mau beli ka sufu fihim fil qital serbu kurata Allahu Akbar kurata Allahu Akbar kurata bengen gini embu bating belencong kaya kanan ya kadang-kadang imamnya ya bujare dewek bae lo ke jare kendo pisan makmumnya kekejek bae yo suwe temen imam sing ngebut bujare santer bismillahirrahmanirrahim waladhdallin Allahu akbar Allah. Wah sembahyang tarawih 20 rakaat 7 menit coba bayangin memecahkan rekor dunia akhirat jagat dermayu. Oh yang dermayu kan Jawa Timur apa no kerangkeng ya korbannya kan kita sing sering metu sing dermayu Kang. Katanya di Indramayu ada terawih cepet. Iya betul. Itu bagaimana? Bisa aja takon bagaimana cacakan bedewek slow 20 rakaat 7 menit sanggup nggak? Oh nggak bisa ya wes berarti kalah hebat kalau baturnya kita sih macam-macam. Jadi bagaimana aja ilok takon bagaimana bakal wong wis ngelakoni mah ya boleh
Wis priben-priben Gus nyelakoni jor. Oh ya urusan yang kuana malaikat dewek sing nyatet aja melu-meluan nyatet. Dadi ini jaket ruwetku melu nyatet jirane. Mbayang kaya konon ora sah, ora diterima. Yung sing nrimo bapak tuan irang kanan ngari jor napa wis gelem sembayang bek alhamdulillah. Lah percuma aja kang sembayang hari ngono. Aja ngomong percuma, enggak ada kata percuma dalam salat. Sing penting gelem nglakoni wis hebat. Lu jampine serep-sirep sedakep jampine riang bujare wong ning ngarep sedakep gregek. Ngana ngadeg melu ngadeg melu ruku, sujud melu wis jejeg 17 butek temen uripku. Ya tapi kon harus khusyuk dari ya kun mangkono sing wis lawas. Wong nembe kongkon khusyuk priwen beli celingak-celinguk be untung. Wong nembe ning masjid jero kadang nang masjid kepoko bulan puasa. Ya boleh. Ya ana ora kana nyaran. Nembayang Allah ana wong liwat plerik. Liwat mana plerik mana. Ya ada tega wong nembe. Lah salah, udah biarin. Engko kana sing ngomong jare bature ora. Baka sembayang wajah celingak-celinguk pae siraku. Lah pasti ya batal kok nene sembayange kok. Nah, mulai sukiki celingak-celinguk beli. Beli melang batok Allah. Ana wong liwat beli celinguk, matane be ploro. Ploro. Iya ora ya. Aja pendelakon niku wong diwara. Iya, celingak-celinguk beli mau matane be celanga belum. Bocah dolanan bocah cilik. Risik. Yarane wong lagi belajar. Oh, yo kaya sampeyan sing lawase kaya kongkon kusuh ya, potongan-potongan kin kusuhe sing endi. Ngoblok, ya Allah sambel kadurung ditutup gitu. Ya, kusuh makononku. Yo yang ditakonin cang jare sampeyan. Sing arane wong salat khusyuk ku kaya ngapa? Jawabnya apa coba? Ya baka Allahu Akbar jakang. Terus wis ora eling apa-apa. Kun khusyuk. Kelenger arane ka kun mawa. Ya baka Allahu Akbar terus ora eling apa-apa kan kelenger berarti. Karena makanya jangan sok hebat. Jadi wis lakonana bae dikit lakonana bae dikit. Ya sufu nafi sholati kasufu fihim fil kita qulubuhum masahifuhum. Umat Kanjeng Nabi Muhammad atine ku kaya lembaran kertas. Nembe ngerongokaken krungu bega. Ki delengen nembe ngrungu bae kader Kanjeng Nabi ku, kader gajare. Ya temenan ngandel aku. Ya, melu patung sampai tekang teka. Anaknya nangis menang aja balik dikit kagok siki lagi rame-rame bangsane organ apa yang rame. Iya, atine kayak lembaran kertas. Makane rata-rata sahabat hafal Quran. Makane Quran akeh sing apal. Kenapa? Karena atine umat Kanjeng Nabi lir kaya dene kertas, kaya lembaran kertas. Terus yahmadun Allah selalu ngalem, selalu muji maring Allah Subhanahu wa ta'ala ala kulli syiddatin wa raha. Lagi enak lagi blenak angger ngalem Gusti. Duwe duit alhamdulillah, langka duit alhamdulillah, ilang duite alhamdulillah. Masa jakang alhamdulillah kabeh? Ya kan janjine sampeyan waktu subuh kah Rabbana walakal hamdu alama qadait. Rabbana du Gusti kula walakalan kaduwe panjenengan alhamdu pangalem ala ing atase ma qadait kang dadi ketentuane sampeyan, ketentuane ilang duite ya wis alhamdulillah. Wong ilang duite ya alhamdulillah. Ya blai ya blai sote jari dika sing ilang jari sing nemu. Nah makan ya itulah sifatnya Gusti Allah. Untuk memberikan sesuatu Allah juga harus mengambil sesuatu. Makanya kenapa dongane kita jekang orang diijabah-ijabah, karena Gusti Allah muijabah dongane sampeyan kudu ngemet endake wong sejen. Ya Allah kula nyuwun kira-kira dagangan kita suki kiki laris terus diijabah laris, berarti kan sebelah beli laris.
Ya beli. Sakane. Jadi kenapa doamu dipending? Bisa jadi doamu itu berkenaan dengan kepentingan orang lain. Sakane donga ku aja macam-macam. Mun mah dedongan ya Allah kula nyuwun lamun sugi kakira pengen nyantuni yatim sewanasari padu 1000 yatim. Mangsa ngare dijabah dongaku. Loh, kenapa? Karena Gusti Allah kudu gemet resiko mateni wong 1000. Cih. Loh, ya kan sampeyan pengen ngupai yatim ning Wanasari tira 1000 yatim. Sing ngarane yatim ku sapa? Bocah sing bapane anak. Tuh ya berarti kan kudu mati bapaknya kok. Berarti dongan ira ke kriminal manjingan. Lah ya iya, jadi ya itulah sifat Rahman Rahim Allah Subhanahu wa taala. Umat Nabi Muhammad selalu ngalem ning Gusti Allah ning waktu apa bae. Lagi enak ngucap alhamdulillah, lagi blenak alhamdulillah. Ternyata ya ana sing mokonan. Ya sing beli mokonan ya. Ya menu saja macam. Terus sulusiyatu nabi dzunubi wa khataya idham. Sepertelu umat Nabi Muhammad benjang bakal ngadep ning Gusti Allah. Orang gawa amal ibadah tapi gawane dosa sapirang. Yang ning kono ne ana tulisannya. Sulusiyatu nabi dzunubin wa khataya idham. 1/3 dari umat Nabi datang menghadap Allah bidzunubin kelawan dosa wa khataya dan kesalahan idham pang banget gedene karo gunung Cerme gede kesalahan dikok. Terus fayaqalallahu ta'ala lil malaikah, Gusti Allah dawuh ning malaikat, lapa idhabu fazinuhum. Maka malaikat, lapa timbangan sing sepertelu sing karepe dhewek. Terus begitu ditimbang ning malaikat fayaquluna ya rabbana wajadnahum asrafu ala anfusihim. Gusti, ternyata umat Nabi Muhammad sing seperteluku kenemenen dika Gusti. Asrafuku berlebihan bahasa kenene kenemenen. Wajadna a'maluhum minadz-dzunubi ka'amsalil jibal. Isun nemokaken salai umat Muhammad sing seperteluku kaya gunung Cerme pirang-pirang Gusti jejer. Laporane malaikat Gusti Allah. Terus ghaira annahum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Tapi bagian dosa melulu ga Gusti sahadat bocah kunku ngaku sampian pangerane Nabi Muhammad iku nabine. Fayaqulul haq, maka Gusti Allah ya kang maha betar, wa izzati wa jalali, demi kehormatan dan kekuasaanku kata Allah Subhanahu wa taala, dadekaken manusia mau giring bang suwarga delengan wa krutuk bocah Wanasari ku suwarga kabeh kowe golongan gini semono akeh salah krutuk sepertelu ya sing sejen-sejene masalah medika sing kesetop dikit ku ora. Malaikat laporan Gusti sing dongol ki Gusti wong karepe dhewek dosa melulu lah kasing bener-bener acan sembayang beli puasa beli nggal dina karepe ghaira annahum yashhaduna alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. Tapi Islam anune mah Gusti bagian KTP-ne baik. Jare Gusti Allah, wis kiring bae. Menti Gusti swarga. Bayangin. Kenapa? Karena waktu pun Kanjeng Nabi sujud ning ngadepane Gusti Allah. Beli diangkat-angkat endase. Sampai Gusti Allah dawuh, ya Muhammad irfa' ra'saka. Muhammad angkat kepalamu. Ora Gusti. Kenapa? Karena bengen Gusti Allah dawuh wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Muhammad, aku pasti kasih kamu kabar gembira. Apa jawabnya Nabi Muhammad? Fa wallahi wala ardo wa wahidun min ummati finnar. Gusti, kula beli bakal seneng, kula beli bakal berak, kula beli bakal bahagia lamun masih anak umat isun siji bae mancing neraka isun beli bakal berak.
beli bakal tek angkat endas isun lamun masih anak umat isun kang mancing neraka. Bayangin perjuangannya Kanjeng Nabi ning ngadepane Gusti Allah merjuangaken ki golongan ki sing diperjuangaken makanya kenen-kenen bae. Delangap tulung yang beli ya. Kanjeng Nabi sampai tekang sujud ning ngadepane Gusti Allah. Gusti aja sampai umat isun mancing neraka. Kita beli bangga, beli seneng, beli berak. Lamun masih ana bocah Wanasari sing masih mancing neraka Gusti beli tek angkat. Akhirnya jari Gusti Allah, irfa rasaka Muhammad, angkat kepalamu. Sok pengen apa? Sira pengen nyapati umati los mangkat sapatana umat itu dikokoni wak golongan karepe dewek ki wak. Bayangin wak, Kanjeng Nabi belilok ngelakoni dosa, Kanjeng Nabi belilok ngelakoni salah, tapi mikirakan golongan kini sing ngake dosane wak. Bayangin terus muludan beli teka-tekacan ya kan temen-temen dikaku. Kanjeng Nabi ne sampai sama temen-temen yang ngadepane Gusti Allah belani, sing dibelani delangap dulu. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Makanya seneng wae kula ndeleng wong Wanasari. Alhamdulillah pada muludan kami. Ya siapa tahu tekan akhirat kini sing dadi saksine. Karo sapa Kiai Kasan Wahyudin. Ya sekor yang sing dadi saksi ning tanah. Tiga majawanian ya jamani kader masa ketemu iku kalau golongan pun darane belakang ngelan apa ngelateni wong tekang kana aku majawani tekang kana dika mengumai kita biar arang-arang ketemu karo kita niku ya beli ya apa maning tekang kana wong ruwet ngampret soalam dunia sing awit zamane Adam sampai tekang akhir zaman kratak beruntung mangsa ketekare iku ndeleng demo mawawan sapa-sapa beli ketenger padahal mau nganep pirang klitik kan kok ya. Oh iya, terus tenang sampean bengi kiyen nglaksanakan mulutan. Jare dheweke lagi ngormati Kanjeng Nabi. Gusti, bagian kaya kenen-kenen gak Gusti umate sampean kula ki ya mung priwensi ora. Dadi kongkon sembayang anune mah pengen kula kok. Ya mung priwen ora Gusti. Kon ora ya paling enggak ya dikakun malesane ora. Lah ya iya. Ya wis disiram karena sembayangnya kau si arang-arangan jadi ngedem api dikit jeneng kono. Jadi yang kau ngenteni sejene dikit sing mancing siram jengkok. Ya kan ngantri ora masa dikit-dikit sing ora sembayang sing mancing yang kau sing sembayang dikit ngono. Iku yo kune priwen-priwenan sing sembayang kongkon kariku. Tiga makar kader ngepil bega pengen ngarep maning yongan ka. Iya tapi sing jelas wis yakinkan kula lan panjenengan sami. Jadi bakal pengen metu ngarep ya iku masjid alhamdulillah pinggir dalan lega gede. Ya terus bakal dudu wong kene arep sapa sing ngeseni. Ya terus gawe wayahe wae. Derdika aku manusia luwian uripku. Luwian lah apa dudu luwian prangsane. Tahun 2019 20 selikur apa beli geger Wanasari. Masjid gini saksine. Enggal subuh. Enggal waktu krokok bokat kita mau ngatan innalillahi wa inna ayo ya beli kakukut beli tika waktu pun kakukut beli bersyukur masih dipai kesempatan malah tambah nemen dikaku la ilaha illallah kuayang lamun kakukut mau ketika dekate semono lebih membelani bae ning marayate kok. Wis katon bocah karepe dhewe wayang ngetokaken mayit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat kang hadir teng mriki saksenan nggih. Niki mayit kang ninggal dunya, niki mayit sae. Delengen wak bocah karepe dhewe dibelani bae ning lebih. Ya, iya ora bener ora kono bocah. Iki bocah mabok bae, main bae. Ya, saksenana sedaya. Niki mayit sae. Ki omongane sampean menyatakan mayit sae langit oreg karena disaksi ini wong sekirang-kirang bocah ini bener malaikat kan keder yang ning catetane beli peta beli apa bocah ini tapi kesaksian masyarakat menyatakan niki sae ya meskipun akeh kuno be sing protes mung ora nembus wae lho kening lebene mene nah kon Ustaz itu bagaimana ketika pelepasan mayit di setiap desa rata-ratanya ngomongnya begitu. Oh sekatun bocah mabok bae main bae. Niki mayit saya. Ya kenapa sungsira beli jawab? Mboten.
ya belenakan cuma sadewekan jarang botennya. Ini kan pembodohan publik, bukan pembodohan. Loh, kenapa? Karena baka wong Islam. Rongokna. Baka wong Islam urip bagus, mati bagus. Dasare aja Kang. Dasare doa yang diajarkan oleh Rasulullah. Allahumma ja'alil hayata ziyadatan lana min kulli khair. Waj'alil mauta rahatan lana min kulli syar. Ya Allah, dadekaken uripe isun kanggo nambah amal bagus. Terus dadekaken matine isun kanggo ngandeg amal blesak. Sok diteni. Begitu gletak bocakin sing biasane mabok bae gletak mati sukikine mabok beli. Beli, main beli. Beli, gawe ruwet beli. Saya mboten. Tenang deh, tekrewangi waktu kinmah. Berarti beli bobat lebih niki saya. Kenapa saya? Karena mari mabok, mari main, mari ruwet, mari ngudal. Halo? Saya harap Anda terima dengan jawaban ini. Supaya ajang gerunaki lebih baik, saya. Lebih aku priwen-priwenan sih. Bocor bener, niki mayit saya. Ya harapan ngomong mboten kan kayak terus. Iya yang saya kabeh ya memang begitulah. Ya pelepasan mayit kesaksian masyarakat bisa gentarakan langit. Malaikat awis priwen musana kesaksian saya. Coret be cekine. Wong sakijene wong sepirang-pirang keder kita malaikat wong teluan jur. Iya ya kan malaikat kan koordinasi. Sih tiba ke malaikat apa Ijroil main ceprut-ceprut pe beli. Ijroil arep nyabut kita kon dikit malaikat Mikail ya Pak pragat durung rezekine bocekin masih ana seteguk maning kok ya ketua tim koordinatore arane Jibril disiapakan koordinasi dikit makanya kenapa suwe matine ya bokat Mikail durung ngupai LPG ning Ijroil ulma nang ora mati-mati anu je masang susuk ya kune awit kapan Ijroil kebetian susukku anu je pasang susuk jadi beli mati-mati ya paling Mikail kan durung ACC begitu Mikail tekake kari setegluk maning bakal nginung banyu sing kuwen wis entok rezeki makanya tempo dimetakan banyu sing kiai terus gelekok terus kleas gitu ya Mikail ku laporan masih ana rezekine kok engko banyu seteguk maning begitu Mikail laporan blang LPG ne selesai rezekine Ijroil teka ceprot terus balik Ridwan BAP ne mendikin ki bocah ki iya Rokib Atid ki Rokib Atid mana BAP nya catatane bocah ki terus dingekaken beli BAP ne sidang mungkar nakir marobuka wa man nabiyuka wa ma kitabuka wa ma dinuka selesai mendi ya bakal beli malik ya Ridwan ya anak koordinasi ini wis beli kayak kayaknya lah kok koordinasi terus yang dalan dikeduki maning dalan gak weledeng sih man pasang ya kan lah koordinasi ini kayak konon ya kuwu nih beli putek nih man durung suwe dicor dikeduki maning sumpah ya bener emang ngeduk ora dikit ora ya yang beda ya priwen sih yang bakal mekonon ya konon beli mangan apa-apa ngan konon ya lah ka proyek maning ora ya proyek abadi sing ora entok-entok kan rombongan kuwen beli iya dadi cakang yawu sanane model kayak kono nama malaikat mau lengkap koordinasinya Jibril pantau ya kan Ijroil cap BAP Malik ini selesai ya kan BAP nya mana kumpul tarik Ijroil nya gledak BAP ne mungkar nakir iya kan kejaksaan sidang di ora marobuka wa man nabiyuka selesai wah bagus kin jawab kabeh nya Ridwan bawa siapakan kono poli karsise gletak ngenteni kau beli ngenteni golongan ginti ketika kebeli bisa manjing suarga bakal masih tinggal gedak dingkene ya lah ya iya jadi umat Nabi khairul umam meskipun 1/3 dari umatnya Nabi datang menghadap Allah dengan kesalahan segede gunung tapi ternyata Gusti Allah masih mangapura kula lan panjenengan sami alhamdulillah
tenang, masih ana pangapurane Gusti Allah. Wis digawe adem bae. Aja sasa-sasa temen pun mengaji adab kabeh isine. Neraka. Kafir ada, ya wis jarang neraka. Akhirnya beli jejeg ngaji suwe-suwe saya entok. Pating klius yo. Apa aja balik neraka kabeh justru. Jadi kita matak suara kakakan dia kabeh. Ya kenapa ya sing ngarane manusa salah mangsa wurunga. Salah mangsa wurunga. Tapi senajana salah, Gusti Allah duwe sifat Ghafurur Rahim. Gage njaluk pangapura ning Gusti Allah. Mumpung masih dipai waktu, dika masih dipai kesempatan beli dikukut 2020 sampai tekang 24 selawe. Dela maning 26. Ayu dika kiluwian kaderkah. Masa luwian bae eman. Ya beli. Iya ya luwian ora. Luwian pak nang aja. Luwian entah cuk ning masjid. Ayo jak tasbene. Wis pantes ketika gadak gede. Ya tua-tua aneh ora masa tua-tua masih ke kaca bae dikako. Tua-tuaan mah ya pantes ya kayak gawa tasbih aja ngetapi gendeng bae. Mun ditap maning dikebrakna maning, ditap maning dikebrakna maning. Aja kayang kono nalikane kula lan panjenengan sami sadar eling njaluk pangapurane Allah Subhanahu wa taala, moga-moga kula lan panjenengan sami dipangapura maring Allah Subhanahu wa taala selamat dunya sampai akhirat. Amin ya rabbal ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kali sahabati rasul alajiwan walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana binuril Qur'an kama nawwartal arda binuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Hadza du'auna kama martana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salamun qawlan min rabbir rahim wamtazil yawma ayyuhal mujrimun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bisirri wa bi barakatil Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta ghairil maghdubi alaihim. Kurang langkung saking kula nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ucapan terima kasih kepada Bapak Kiai Haji Hasan Wahyudin yang telah menyampaikan ceramah agama dan sekaligus menutup acara ini dengan memimpin doa. Hadirin yang kami muliakan, acara demi acara telah berjalan dengan lancar. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barokah dan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selaku pembawa acara mengucapkan terima kasih banyak dari awal sampai akhir. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.